Ayo Tin, ndak selak wektune ngoyak. Iya. Oh, piye penggemarmu? Ayo Tin, salto Tin. Muncul salto. Iya. Riyen nggih, Pak. Jeneng Karang wong. Apa? Kok sik tak golek nggon. Nggon jembare semono kok isih kurang apa piye? Mboten iki. Arep joget model piye kowe? Kowe iki jogete wis ketara ming gaya mentok. Megal-megal kok ndadak golek nggon. Jengko nek dileleh kesamplok lho. Ha iya. Maaf ya. Ya ora apa-apa ora. Heeh. Kurang jembar apa piye kok jeneng. Ameng jembare ngomah wae ana. Iya, Pak. Maksudnya apa? Nggone iki lho, ora maksud apa-apa. Kok rumangsaku kok kowe iki nek karo aku mung dikon ngono iki kok njuk. Kaya kejeme ra jamak-jamak ora. Lah aku urung maju wis dunekke nangka blonyo. Mau dunekke apa? Bagor brand. Nek aku juragan Bagor, iki Bu Duko, iki Bu Guru. Ayo ora. Ya heeh. Agene wong muni ngono kok arek marape iki dudu aku ning penonton. Ya. Penonton ki anggere kowe takon maju kae, "Yo nangka blonyo." Ya. Ayo kowe ndek awak ya semono gedene kok ya. Iya, ning ya iso ora apa-apa. Ning ya pancen do keperanan tenan kok. Nek di sawang pas macak Jawa ki ya tenan. Ketok le ayu. Iya. Nyandang Jawa jan ketok le. Wah, jan luar biasa. Aurane meledak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kaya mercon. Aurane iki ketok makpior. Iya. Ning kocapa penggemar-penggemar kuwi nek ngerti asline, iya. Mesti gelo no. Oh iya to. Wis ora kalap sae miti-miti. Iya. Kok saged? Ya wis ben. Ayo mbok menawa kok ya. Oh ming niku rak ming jenengan tok wae sing ora patiya seneng nek aku ora dandan. Piye? Budek apa piye ta? Oh setan ki ora. Lah aku wis nganggo mic kok ya ora krungu lho. Aku ki dalang lho. Lah ngapa? Kok tau nekke budek? Lah budek ora? Ora. Lah aku mau ngomong apa? Embuh. Lah kene. Aku mau ngomong apa? Sinten? Kowe mau? Nek jenengan ming ora seneng weruh aku nek pas ora dandan. Ora meng aku kok kanca-kanca wiyaga ki do ngrasani kok. Apa iya? Kowe nek mlaku kae do ning mburine do elek tenan datine jan. Sing endi? Oke, kok aku ora wani nyebut. Ora wani nyebut jeneng kok ndak kowe tok nesoni kok ya. Ya ora ming arep tak jelaske. Ora kowe daging tok kaya ngono kok jan kepiye kae. Iya. Ayo mending daging bangane balung tok nek mlaku tempo. Ana sing ngrasani kowe. Apa? Ora tak omongke wiyaga ana iki. Ana menungsane ana iki nang kene. Sapa? Ana sing ngono kok. Dadi saiki dadi semono kae. Katoke sepiro semono kae ngene. Sapa sing muni sapa? Nganti kowe ra krasa to. Kowe ditutke nang mburine iki dikilani ngono. Wah, 6 kilan nih. Sapa ta? Ora kak, aku kok ndak darani adu-adu. Ora mbok wong tak kon ngilani tenan kene. Aku iki wis dicedhaki, Pak. Ampun omong lho, Pak. Sumpah nganti aku wani salaman ya ora wani nyebutke jenenge kok. Aku weruh wonge gek tak kon ngilani ngono lho tenan. Aja kaya, kowe aku wis buktekke wong aku melu nyedak kok. 6, Pak. Heeh, aku ya ngono aku nekseni aku. Ngawur. Iya. 6 ki nek dipepe ora ngebak-bakke pemean. 6 ki arep dienggo wong telu apa piye? Anek iso? Lek mlaku piye? Ayo mbok kok ya. Iya. Nganti ana sing muni iku nek nggo jaket cah cilik dadi loro lho. Dadi loro. Mangga. Ora mung kena nggo jaket. Sesideman rasa cerewet. Jenengan aja ngersake rompi ya iso. Rompi apa? Rompi kuwi mau lho sing 6. Wah, rompi kok tipis. Rompi kok kaya saringan tahu. Ya ben isis kok. Ah berarti nggonamu isis. Ayo gawe sesideman. Kepo. Apa kepo iki? Ngintal. Seniman ki ora sok ngopeni basa ngono. Kepo, terus apa jenenge? Baper ngono kuwi iki basane cah cilik. Basane cah ABG. Aduh gue kepo deh. Gue di rumah baper deh. Langsung tak nehi baper kayak bukan ini, Pak. Iya. Kok cah sinden kok jeneng bahasane kepo. Ya kan mengikuti zaman now. Zaman nomor 6 ki. Ya kan malah rono. Zaman now ramping-ramping cilik-cilik.
Ya ora. Ikan ngapa iki? Ya nembang kok. Mosok kon pidato. Lah kene kok sing dibahas meng kuwi wae. Ora, tatine pancen wis apik tenan. Kasuryane ya ayu tenan. Ya. Dasare ya kasuryane ya ayu tur litening. Ngapa wi? Apa wi? Kulite kuning. Nah, litening. Mbutewa. Apa? Rambute dawa. Iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbak mbutmu wong. Ayo mbutmu wae. Rambutmu dawa. Aku nek ngono ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Nah kuwi ketara banget kuwi. Ketara ngapa? Lah apa limuceng iki? Talimu kenceng. Tali apa? Ora ana sing tak taleni kok. Lah wis nggon jiret kuwi. Iki wae? Iki ora sandangan Jawa kok. Lah ya sing penting aku ngandekke tali lho. Iki soceng sondo. Lah saiki lagi apa? Iso kenceng iso kendul. Ya nek ra kendole nyopot piye? Ayo, bener kowe. Lah ya kuwi lho. Masa ya. Iya. Yo, 6 lan. Heeh. Apa kuwi? 6 kilan. Ya. Wiwitane. Iki do ngopo ya? Aku gagas kuwi soceng sondo kuwi mau. Wiwitane. Dasare ya ranepek. Suarane apik. Kaget aku. Kula nembe watuk Pak, ngapunten nggih. Rapo? Orang sida kok potong. Anderek sang peke. Enak. Maria bagus. Kang olah pun daya. Seger nek disawang yo mak. Lah iya. Asale wonge pretung kok. Kok pretung? Pretung piye? Wah, kuwi nek karo dhuwit ngulik no. Ya. Aku dolan ndono iki wong aku bose lho. Ya. Ming kari nyungguh kopi apa teh ngono kuwi ya. Kopi apa teh, Pak? Ya kopi yahene iki 3.000 ngono kuwi. Ngregani. Panganane apa, Pak? Ya nek kula mrogo iki geblek. Nih, tak tukokke. Njaluk dit ora cucul. Mula omahe apik. Iya. Tumpakane ya apik. Iya. Ya gula ya tuku ya padake gawe dhewe po. Ah iya. Nek rak karo aku rak ya ngerti to wong kowe sing bayar aku saben dina nek wayangan tak bayar saben dina menu koke gula kok omong ki anggepe apa? Meng duit 7.000 kok ora gelem ngenehi iki ngapa? Kene dalang kondang. Bener kuwi kowe. Mun 7.000 kok owel. 7.000 aku mbutuhke sak sendoke. Atene dheke bathi 7.000 nggo tuku gula entuk pirang kilo? Ming kilo sak sendok. Mulane kok ngomahe semut tok. Iya. Kok semut tok? Ayo mair-mair gulamu kok. Iya. Ya ora, jenengan iki ya salah pokel men. Pokel iki apa? Pokel iki pelit. Kok iso pelit? Lah ya anane meng disuguh glukobis. Nek nang latihan yo glukobis, nek ora yo soto meng wortel tok, ra ono iwake blas. Nyanyi madang kanca-kanca wayahe rolasan. Tak ndek kok lho, endi to iki jare soto kok meng wortel tok iki. Tak omongi to. Sing jeneng iwak ki mengandung lemak. Terus? Wong ki nek kokean lemak iki penyakite akeh. Wortel ki meng supaya sindan-sindan ki awake do singset ki mangan wortel. Ngono lho. Dadi aku mangan ki ora kok ngejak ngirit ora, ning demi kesehatan. Lah? Wortel. Lah piye arep sehat nek ora dikeki iwak-iwakan? Lah ra wis tak iriske sandal to. Jek anggepe kon
ngemah-ngemah sandal napa piye? Nek doyan ora apa-apa. Awet lho. Sandal anyar kae diiris, cemplungke nggon brongkos terus tok. Wis kaya iwak empal. Iya. Jenengan pun tahu apa? Urung. Tak iriski apa piye? Ama? Nek arep jajal. Aku mau nek tak iriske sandal. Wong sing nempilan mau kumen wae. Gelem apa? Engko tak nggawe kembulan karo kanca-kanca. Dia. Ya. Sawan menyang kota gedhe Bendara terus kayung-yung. Ya, nirokke cengkok iki 200. Bendara terus kayung-yung. Ya. Bendera terus kayung-yung. Kene. Wah, ya. Harus cair nek ora lalen nih. Nah. Pira iki? 200. Pinter. Sini. Wih, kurang ngajar to. Lah apa? Oh iki tak jak nyambut gawe bedino kok nyeluk aku kok nyeluk kirik. Lah salahnya kok Ming? Ini apa? Ming kaya duduhke karo kirik ya? Iki pira? 200. Seneng ora kowe? Seneng. Aku ya seneng. Ya, ndak nesu ngono. Nek nesu late kaya kendil ae. Kendil apa? Ya sama omongku. Wis tolong sa. Wis ah. Oh, risai sapian lho. Ya. Piye sih? Kandet, men. Aturun nggih, Pak. Mbuh. Loh, piye ta? Oh, nek dinahi matur nuwun, nek ora dinahi le mokil-mokilke. Iya, melit-melitke. So nek latihan anu, kei sate kambing ngono. Ha iya, padake cah tipis. Ablehke sesuk neming kambing e. Iya. Lah, ndek sapa kambinge? Ayo nggone sapa-sapa kuwi kok. Santai wae pokoke. Yo. Slendang kuning Kang sangke kang saking wukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasis ning wasis ngungrum hangungrum marang bendara hangungrum marang bendara dia Celestia pijer ngincangake alis terus no sesideman becik monggo luwe becik paten mangan timbang papisan
gebange dituthuk. Seru. Ya. Sing gampang wis turu. Ora ana, mengele nuthuk kurang seru. Dimane-man tenagane. Iya. Liwat, ya. Liwat kincanging awis. Terus kete urip ana kutha gedhe gawe tak
Matur suwun. Ya.